Rudi. Malam. Anda sih mau ngira jero kayak cerita. Kepiye? Dino iki kayak laris tenan. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis disapa sih, Des. Sapa sih, Des? Dulur-dulur dampit iki. Ora kuwi sing disapa Des iki lho. Nah. Mbok disapa ngono lho. Disapa. Asya. Jari Anda sudah disapa Mas Rud. Kenapa? Disapu. Rudi ke gaya. Lah pripun? Antrene sulinge anyar. Lah iya, dapurang pring. Dapurang Mau awan gaya. Mau awan ki ngerti. Le ilang. Langsung anyari. Belum. Sulinge. Cah kene. Salam saya bolong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gayeng bolong. Joget boleh, yang penting kita cinta damai. Siap. Iya. Aman. Lek pras ki dilek pras. Iki pras dameteng lek. Lek pras. Cari kok iki dilel-lel wae biasane ning kene lho. Biasane ning kene. Saiki pindah kene Peningkatan. Aku ngerti ning kene napa? Napa? Wis sayah pras iki. Saya iya. Ngerti ya pras saya. Ayo. Yo. Awak dhewe tekan kene alhamdulillah acara Bu. Acarane nika Apa? Baca. sawalan halal bihalal. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Lah, menungso keh luber lupute men. Heeh. Ya, jenenge wong tuwa akeh lupute. Lupute jalan kapura sik ya wes. Ya gede. Sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi. Nggih. Riyadi, Mbak. Alah, ya ana ruwet diapura ya. Aduh, hai. Joni ya mana? Dari itu kamu tidak termaafkan. Kesalahanmu fatal. Wapura ya Lek. Kowe iki njaluk ngano meksa to. Lek, kapura Lek. Pripun? Aku ke mangat trene iki karo Lek Rul iki. Rada angel. Lah kok iso? Lek Rul lho. Heeh. Tekan kono wis njaluk entuke cilok. Lah iso. Mangan ping 3 undur ajak foto. Lah mau ring curhat Ramadang saka esuk. Ya ngono kowe ngirit. Ya wis. Ayo, saya biru dacek. Heeh. Rai rupane kok meling-meling siji met. Endi? Lekting rupane kok. Lah kowe coro. Ayo meling-meling yo. Lah iya. Ayo. Ya. Ya aja dikasih rodatnya bolong. Heeh. Tak totone. Up. Nah ya. Ya. Kadang kombroh-kombroh barang iku gak munggah ngono. Nek ora dicek saka siji bodol kok Mas yo. Ayo. Oke. Wis. Ayo. Ayo. Semprit meneh. Oke. Rapian yo. Merdi saiki. Ayo. Ayo pro konco
Damai nggih Lur. Damai to niki? Aman, aman. Lanjut. Ya. Sing Ya. penting cinta damai, Bro. Oke. Gayeng iki. Kita nikmati malam hari ini bersama yuk. Jamane wali songo gambarake agama Islam ingkang mulya gambarane tanah Jawa Sakilah budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya delila kang kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadana salat zakat poso haji lamun puasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima salat zakat poso haji lamun puasa Joget wae dulur yo. Jamane wali songo gambarke agama Islam gambaran ing tanah supaya urip mulya delila kang kuwasa Goyang dulur yo. Jamane wali songo gambarke agama Islam ingkang mulya gambaran ing tanah Jawa lewat sekian budaya sholat zakat poso haji lamun puasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima zakat sholat zakat poso haji lamun puasa pisan meneh bolong nikmati bareng yo jamane wali songo
gambaran agama Islam ingkang tepuk tangan buat Dampit, luar biasa. Des ngomong ini Des, ngomong. Sidik datang sidik. Cik. Pras, anaknya nangis Pras. Aku yuk kok makili penonton saka kiri kene Pras. Anakmu nangis ya Pras. Baru Pras, baksone digeleng Pras. Lah lek Pras senenge ngono kuwi. Aku yang ngerti mesti batin Mas dia cok balang bakso sisan. Lah iya. Tapi bodoh blas bodoh blas. Lah iya mbok teher-teher kuah apa-apa ngono to Pras. Saiki ngene. Delok saka rupane raut mukane wis kathok saiki saya mudun. Saya mudun. Kayane kukian pikiran. Lah iya. Menandakan. Lek Pras ki baksone mesti wis rada asin iki. Heeh. Aku wingi sambat karo aku, Mas. Lah kok iso? Wis aku jalan julung. Heeh. Saiki aku aduh baksone wis rada asin. Asin. Nomor tak takon napa Pras rada asin? Heeh. Bar tak idoni. Tak kira cemplungi sikile dhewe. Lah iya. Le Pras asale saka endi yen didelok rupane ramedeni. Le Pras rupane endi katoke bolong katoke dawa siji eladala delok rupane kaya buta gedhok Asale saka telo prasana santuk rupane kaya telo saka telo Pras kok rapat pisan lagi ya wis gawak-gawakno ya wis yo didatna sik heeh lanjut lek kegocingan aja kan dhewe kat mau awan wis tentekan iya heeh lek Rul karo lek Ruti seneng banget nek awake dhewe jejekan ayo Des sing gayeng Des memandang ke sini pandang dia memandang dia wanita wanita memandang ini wani ora wani jajal kok nek dangdut saiki kok lah railing wingi wong Eden saiki kene taleni kabeh adem ora lah napa ampun bos yo ora oleh mlaku mau lah napa kemlaku gejak rodok mekekeh ngono to kowe wudune jagoke kan rodok ngene Des heeh nek sepatu jinjet oleh mlaku men kok iso mlakune mesti rodok ngono wae tretot ngono rong dino mlaku aku gajal sepatu jinjet heeh tretot ngono to ayo sopo kae anake wong lek ora Allah mau berangkang jangkrik lek ngomong itu tok hah jangkrik sabone remason lah kepiye wong aku mau dine kuah ring Pras kuwi mau kok edan abone ya wis rodat sekarang ketua ya rupane maju le maju ora coba apa tuh ora hup nah rupane kok terbalis ya wajib inalah wadon wajib inalah wadon
Piye, Des? Yo nyanyi, Des. Wah, ganti untu, mrongos sok ganti untu iso. Iki apa to? Untu kebule le. Iya. Apa? Dhewe nek duwe artis to, Mas. Saiki kon nyanyi to. Nyanyi. Marmono. Wis rasah ngencas wae to, Pras. Oke, baik, oke. Lagune apa? Jaluk. Pras apa, Pras? Hah? Si Dorondo meneh. Nawiji, si Dorondo. Apa meneh? Bob. Siji ae. Digabung kabeh Pras kowe kok yo request kok digabung. Bos. Tangi bos. Ayo. Enek Nyawiji enek Sidorondo digabung, Pras. Kepriye to goblok Pras iki? Nyawiji Sidorondo. Apa itu? Masuk ae kok. Ayo bos, tangi bos. Ayo juga artis ya bos. Joget bareng-bareng cuma cinta damai ya bos ya. Ya. Oke, baik. Ayo, Mbok. Mbok sapa? Mbok Rodo. Aimu. Ayo, bos. Gelem rado. Ayo, Des. Gelem rai. Embuh ya. Rada angel saiki yo. Ayo bos, tangi yo. Ayo wet ya. Dibuka jimbring alah. Ayo bos. Ora gelem nek awakmu sik akon. Ajak sapa? Ayo tak akoni aku ya. Iya. Ayo, Rut. Tak akon aku gelem nek tak akon aku. Ayo. Mbak Rindi. Hei. Jajare kok yo pedho iki. Eram. Mas Rut. Sabar Lek Rut. Lek Rut ki saya tua saya emosian. Innallaha ma'asabirin. Artine Wong tua. kok wong tuwa wis kondi. Apa ya, Pras? Awilu-milu. Ayo Jaluk Sidorondo. Ayo. Kok yo kamu capek? Aduh. Aku takon. Orang Jakarta. Sini tak apa? Iya, kamu kenapa kok capek? Biasanya sebagai kreasan. Sekarang kok jemberut aja. Lo sakit lo. Ayo. Lagi yuk. Yo. Dek, mudun dek. Ayo mudun. Ayo. Ayo, kita. Mie, Senti. Ya wes. Ya, ngajeng lek. Hah? Anes kau nyanyi Tamer Pan. Kau nyanyi Tamer Pan. Elah semua ini. Tampil ban. Kowe lek ngomong kok idune kok nyumutra terus to. Gila yo iso rupa-rupa idumu kabeh kok. Yo, Des. Viral apa? Iya. Jreng. Kementos. Kopi Pak Jedor. Mak Jedor. Tabuk tangkemmu. Ya. Kabeh iki ora perlu dikatuni. Janjiku biyen aku sanggup nganteni. Pisan meneh. Kabeh iki ora perlu dikatuni. Janjiku biyen aku sanggup nganteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ragana prawande kaenteni randane. Tenan duwi. Iya, kawang awak dhewe iki ra iso menyatu wis ra apa-apa. Karo sapa? Kata-katane Kipas ngono. ora godhong telo, godhong pring. Cakep. Senajan rondo tasih kempling.
damai ya lur. Piye bolo iki iso dilanjut ora? Nah, nek dilanjut ya jogete sing pelan-pelan aja baik. Ya. Kabeh bolo seni padha kumpul dadi siji. Ya, monggo. Lagune apa, Pras? Ya Irfani. Sik nuruti wong tua sik bolo. Hah? Apa? Pendel kecokot. Oh tembel ban. Yo. Lek Pras tembel ban, apa? Saiki di apa sih? Ya Irfani, ayo ya Irfani sih. Ayo. Ya. Bos. Ya Irfani. Ya Irfani ruci kembang wangi bugar kumilang ojo siro minamiku miturut tauwe pangeran siro Piye Pras? Pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam termulia. Bersungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa membacanya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa untung adanya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Aman nggih. Sabar semuanya. Sabar Mas nggih. Sabar niki ujian nggih. Salawat Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Luar biasa ndampit. Jos. Gancos. Maksudnya nek ngono ki geeling, Des. Lah to? Iya. Andi serata wiling kok. Lanjut Mas Pras. Siap.
Gila kamera coy. Yo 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 bubar. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Andes, bertaubatlah Des. Ingat, dosa-dosamu banyak, Des. Andes, Hutangmu pun banyak. Damai ngilur. Yo Des. Cik. Saged dilanjut bolo. Aman ya bolo. Sing alon-alon Oke. dikasih. Iki gara-gara Anda sing Tembel juga kan temenan Yo, iki. Oke. Iki sing mau request tembel ban. Tapi janji jangan gelut bolo. Oke? Ah. Dikasih biar kita aman nanti sampai selesai. Ini Oke, Des. Bolo? Halo. Sing gelut ganti biaya sing dikeluarkan panitia. Siap. Bahkan Oke, siap ya, untuk goyang, Pak. berurusan dengan yang berwajib. Oke. Siap. Yang sebelah kanan panggung semuanya aman. Depan panggung aman. Kalau kerjasama yang indah dari panjenengan, tentunya Citra Rimba malam hari ini akan dilanjut. Namun kalau dari panjenengan belum bisa menciptakan suasana aman, maka dengan sangat terpaksa dari pihak berwajib ya akan membubarkan acara malam hari ini. Ya, masih siap untuk aman, Joy? Oke, lanjut Des, yuk. iki lagunya apa? Hah? Tabel ban kabeh. Ya, Andes, iki mlebune apa? Oh, langsung ya. Ora mak jedor. Ya. Aduh. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Golek pangan duit sing halal. Penting cukup kanggo sendang lan pangan.
Tutukane separuh gaya Andes, Des. Oke, ini sebelum dilanjut ada pengumuman atau himbauan dari panitia untuk yang ada di panggung teman-teman YouTuber yang tidak berkepentingan atau bukan kru dari YouTuber, mohon dengan hormat untuk turun ya. Sekali lagi ini himbauan dari panitia yang ada di panggung teman-teman YouTuber yang tidak berkepentingan atau selain kru dari konco-konco YouTuber, mohon untuk turun. Terima kasih.